Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo awakku sedulur. Saiki aku nang alas nembe jam setengah sanga ya sedulur pindahan sakang omah. Yo aja bosen-bosen ya sedulur. Saiki aku kowe wingi wis nidokna masalah bahasa ya sedulur. Nidokna masalah bahasa. Ya aku masih bingung ya. Apa beda memori wis tua apa ya? Jadi nek diwai masukan-masukan mengene iki rasane kok bisa ngermaca bisa ngerti di adona wacanane kelalen maning gitu lho sedulur. Jadi kaya ngene ya. Ya hitung-hitung ya bulan Ramadan bulan sing penuh berkah jar para ustad para kiai ya. Nek sampean kowe aweh ngerti marang aku nidokna bahasa Jawa dadekna dijawab karo bahasa Sunda kowe men aku dadi ngerti kowe jerek oleh amal ibadah. Ya sebab ya bulan penuh berkah ya sedulur. Mulane aku kepengen takon maning ya sedulur ya aja bosen-bosen ya. Nek marahi wong kowe mulia ae lho. Kaya guru kowe ibaratnya kaya guru. Nah, lah kusabab nyung duwe tangga Sunda ya. Ini wong Sunda gue. Lah nyocokan kebingungan sedulur. Lah aku arep nyetak gula, kurang mangkoke. Lah nyung arep nyelang maring wong Sunda gue. Lah kudune nyung kepiye golek ngomong. Nyung ngomong Jawa nang dhewekne wong dhewekne ora bisa Jawa dadine ya nyung ngomong, "Mang, nyung nyelang mangkoke." Tuh, kari nyandak kayak gue. Lah gue nyung bingung gue. Nyandak sih kepriwe gue kok maksudnya gue. Lah, nyung sih kepengen ngerti tidak kena carane ya sedulur. Nyung kayak gini carane pertanyaannya kayak gini. Nyung, Mang, nyung mengene ya ana perlu nek. Nyung harap nyelang mangkok, nune Rika mangkok gula. Lah, arep go nyetak gula ya kira-kira 10 lah. Wong nang omah wis ana 15 iku nyung teh. Kurang. Lah kira-kira nang mereka ulih apa ora iku. Nah, ayo gue jawabannya kepriwe gue. Cara-cara Sundane gue maksudnya kok. Jadi menyongke mang otak teh ngerti. Jadi gue aja kur mantuk-mantuk tok kayak gitu kok. Ya wis ya sedulur tak tani jawabannya mudah-mudahan nek sampean aweh jawaban gue